bingung lek damel niku, Mas. Bingung nggak ngerti? Mergo mudane mau. Senang sing tuwa. Pasti muda iki nom. Wis ojo guyu to iki jar iki. Diguyu jeri lho sampean. Jerame ae. Monggo. Suarane jan sip. Ya Allah, Jaisu lagi Oh, ya, Mas. Jaisu. Kaget aku sampean. Suarane ngedap-ngedapi. Molakne wong bocah ngendi sing ora kedanan karo sampean suarane enak kaya ngono. Dek Lintang. Sampeyan iki mau ditembung karo iki lho ning mburiku mau. Mas, kuwi kira-kira duwe pacar apa ora? Aku njaluk nomere, Mas. Molakne kowe minggat rono ki malu kuwi. Oh, alah sing ndi to, Mas? Lah iki. Bene mengko tak kon dewet ndakmu. Calon tentara. Oh, calon tentara. Iya. Tentara ludruk. Kurang ajar arek-arek iso. Monggo kondi mau. Ular kambang sih an.
seniman itu harus bisa sembarang ya Mbak. Nggih, laras sangat Mas Dalang. Ini Tuntutannya juga ngono masih belajar. sami mawon. Nggih. Memang tuntutannya itu banyak. Ono sing njaluk hura-hura, sing jar-jar ngono kae. Nggih. Enek sing kadung njaluk kalem sampai kebabas kesirep ngono ya neng. Sampai keturun ya Mas ya. Nah, pokoknya sampean belum pernah ya nek Jawa mat-matan lah ya wis kenal lah carane. Nggih. Cara Banyuwangi mat-matan ngono. Belum Ya. Belum. Nah, iki ketepaan ana panyuwunan jaluke Banyuwangi lagune Banyuwangi impen-impenen. Iki sing njaluk omku dhewe. Oh. Heeh. Oh nggih. Aku salah. Bisa mbak-mbaknya yang belakang, Mbak Sinden yang lainnya. Helm? Lagune Apa? ingkang minangkani. Kalau itu saya belum belajar lagu Banyuwangi toh Mas? Ya, Belum. sing kapan bisa kelaksan. Tereng. Oh, belum ya. Nggih. Nanti ben dianu mbak-mbak yang lain ya. Nggih. Versi duro. Lek bedurone piye bareng. Ale malah ngono kok malah. Numpak sampan bulele. Malah ngono kok. Anu wis. Aku kepengin dikei langgam larase pelok. Oh nggih. Iki jelas sampean gak ira kenal iki. Napa? Pemanik. Pemani. Oh alah tak kira lek apa ya heboh apa ngono ya Mas. Langgam karangan dhewe ngono. Nggih, boleh monggo. Pemanik nggih, ngadeg kok nggih. Oh nggih. Aku ki seneng rekamane sampean ki lho, sing nganggo kendang Banyuwangi lho. Oh, lagi niku eco niku. Nah, kak marine kak ben langgam sik ya. Nggih. Terus langsung diseblak kendangi ala Banyuwangi Oke. yentik. Oke. Beh, Anu ae. Terbangan ya ta? Banyuwangi kuwi mau wae lho, Mas. Ya apaan nih Banyuwangi sik? Memanik sik. Kendangane Banyuwangi. Iki ben ciblon sik to. Kowe iki ora nanggap request. Sik wis ben anu ae. Aku sing koyo ndek rekaman ku lho, Dik. Pokoke. Nggih, langgam riyen terus Banyuwangi Nah. ngoten telepon ngoten mawon Mas, Nggih, penak Mas. soalnya sesuai dengan apa jenenge gambare nang videone. Nah, Heeh. iya. Dadi ben wong iki ora perlu nang video tok sampean. Iki lho barange. Kowe aja omong tok kowe. Iki lho mumpung enek wonge. Wanine kok nang mburi kowe ngrasani. Lah iki lho sing rasane mong kae. Lah ya iki menungsane. Ngrasani sinten Pak niku, Pak? Sing rasane ning mburi dalange ngomong dalange. Wah. Jaluk lek nomor aku sampean. ngrasani ya ning arepe. Lah iya no. Iya ta. Timbang ngrasani anggur ngelakoni. Lho. Cantang tenan ta ya. Wis Mangga. monggo garapan memanik cara kartu laraso. Dadak. Mon sliramu kang dadi mani ing kalbu.
Nggih, kula kinten lek imbuh sarep Mas. Nggih. Sik iki mau ya nek sing njaluk tapi Ada pembunutan lagi. Oh nggih. Napa wis saking pundi? lagune apa ae pokok sing penting Banyuwangi. Oh ngoten. Apa wis? Apa Gerit Mangir apa? Apa sing anu ngene sing wa aji. Coba aji. Napa niki lagune? Wis Banyuwangi wis terserah sampean. Oh iya. Apa gerajakan ritek? Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih, apa loro sesigar? Sing gerajakan mawon apa gelang alit? Napa? Lah, Gelang alit nggih? lho bapak-bapak ya Oh, gelang nggih. alit ya. Teterore anu wong nggih slindro wae ya. Nggih. Eh? Pelak mboten napa-napa. Wah, lah cocok lek ngene. Aku mau mek golek selamat lho, Jawa aku slindro golek selamat. Timpune malah nari ya wis. Manut mawon. Oke. Manut. Kendangi ya Ki sing sigra ben ndak ngantuk. Nah, kuwi lho. Penggemar-penggemare kuwi lho. Wes dalanane. Oh, slindro mawon, Mas. Rare. Slindro mawon, Ayo. ngapunten. Ayo slindro. Oh, piye to lah ya, wanita tuh nggak pernah salah soalnya, ya toh Mas ya. Wanita ini enggak pernah salah. Sepurane aku sing salah. Sing salah mau takon sing slendro apa pelak kuwi mau lah ya. Sing umum ae, umume kan slendro. Nggih. Marine ben digarap sing ndak pati umum. Wis ada deh. Ayo to sido apa ora to iki? Wis kalakon samingkira bisa nyari Karyana pesisire wadya